Masih gede-gede iki lho, sapa ndang sing njaluk. Giwange iki lho, Des, gepes-gepes. Awakmu mulai tinggal nama wae Jawa kuwi. Gepes-gepes. Ali-ali. Langsung kowe mulai nek garek kok perputok. Aku mang jam gak selipon ora ki telu dipune nanti. Aduh, wis ora. Mbak Mut. Liburan jalan-jalan guys. Ada ini di sini. Situ bagus gua. Berarti nyebrang neng kono kuwi. Awake mau kene Des, apa ya apa? Ada situ mana? Mau nang internet kayak iki. Situ rock. Nah itu pasar shopping. HP-nya siapa sih? Mbak Mut iki HP Mbak Mut. Iki lho Mbak Mut. Kuning iki apik. Iku. Iku warnane apik ya Mbak Mut padang. Iki gak jilbaban apik. Aja nyender. Kae iku. Des iki apik, Des. Aku seneng dasteran. Kuwi apik, abang. Dah mau kaine. Aku mang jam gak selipon ora ki telu dipune nanti. Aduh, wis ora. Mbak Mut gundule tok gak apa-apa. Jalan-jalan. Libur hari ini olahraga jalan kaki. Apa di Indonesia iso gawe koyo ngene? Tapi iki kompong kok yo. Enggak, desi kon kayak gitu. Masih gede-gede iki lho, sapa ndang sing njaluk. Giwange iki lho, Des, gepes-gepes. Awakmu mulai tinggal nama wae Jawa kuwi. Gepes-gepes. Ali-ali. Langsung kowe mulai nek garek kok perputok. Kayak saiki Indonesia usum jambret sisan. Kayak tusuk kondemu iku.
Aku mek bayarno Mati paribasane. gampang, Si gebes-gebes. Ayo to cak jo. Setelah ada. Kok iso norak iki lho. Iki sasaiki di sini tak syuting tenan lho kayak kok. Sekarang kita ada di tempat macak endel-endelan. Kita kan ya. Wah, wis tau. Mari kita kan ya. Iki lho murah. 15 loro. Artisku hari ini Desi Yu. Kok iso lho. Artisku hari ini Desi Yu. Kok sak jengking-jengkingnya tak syuting ya. Iki kutek. Ya tengok aku liwat. Ya tengok malah di ngono. Revlon, ini Revlon. Sampeyan golek apa sih, Des? Des, iki minyak wangi, Des. Iki lho biasanya ono minyak wangi sing 103 iki lho. Engko ndek ndi sing ono? Biasanya ndek sing isih ngono. MTR. Ayo lewat ndi iki? Jodan. Kayu semelane Akita iki. Miniso. Mbak Mut. Senengane Akila. Artisku ndek ngarep. Des. Nah, iki artisku hari ini. Iki nganu. Tumpukan ki, Des. Ini boleh sama loro lho malahan. Kira satu sama muda nih. Ben satu. Umbruan murah meriah. Ya. 89,2. Aku ngos-ngosan rek. Jarene 103. Kae lho 1,9. Cilik-cilik. Dokter Wong. Kuenteng sama sing ngene. Kayaknya ada desi kuenteng. Wah, kok ada cek-cek.